Cepi ta. Awake dhewe niki sok-sok lali ta. Iki ora ndek dhuwit ngersula. Ora iso tuku bensin ngersula. Loro sithik bingung lek golek obat nang toko, nang dokter. Padahal irung niki cepi ta. Regane pira? Apa enak wong ngado irung? Gek kali Allah Taala irung ya kayak ngisor. Tata mbak pasek mbak ngiri bolongannya kayak ngisor. Sampeyan bayang nenek kali Allah Taala diunggah nih udah. Bolongannya neng dur pokok bermelaku we. Nek rendeng ngurase bla bla gerejok gerejok. Nek sisi pas pilek ngenek tanggane jeret rono rono. Irung irung pesek alhamdulillah, irung mancung alhamdulillah, pecek mancung alhamdulillah, sing penting alhamdulillah. Syukurana irung pesek enak tonggoku ini suntik suntik solikin silikon leh ngewe obatnya kegedean terus kawar kawar masuk kene karo kene gaduk bareng mangan no kaya kaya terowel bluk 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 cobi deh mula gunane ilmu ten mriki ilmu apa? Ilmu bersyukur mensyukuri nikmati Allah irung cobi kuwi lagi irung urung mripat tak cuplik sidik sidik ya. Nek kok rambut kok bathuk keduwe awan bare jam piro. Mripat niki jabi. Bayangno. Mripat iki kali Allah Taala kaya diwe putih wae ireng lho. Kek irenge ya kek tengah. Sampeyan bayang nih, mripat sampeyan ireng tok. Omoman kar kancane kaya becenge. Ayo. Saiki ireng diwali ireng genek wae putih tok. Ha ha ha. Ya medeni. Cobi alhamdulillah. Ayo. Nek enek wong bakul mripat iki delengen. Loro sithike pupuhe pira? Tukokne obat. Engko nek blereng sithike kacamata nganti kandel kaya gawe tukang las. Set mripat. Lho nek waras kok ora dienggo mensyukuri, ora ndelok kitab Al-Qur'an, ora nggo ndelok ngaji, dhuwit tae. Bojoku iki nek roeketan mleli e. Atusan. Sing lanang ra gablek wuru dhuwitne tok-tok raruh. Ngono nek enek nang sakno pira kuwi? Kuwi wong wedok bojoku. Mripat. Cobi, ada orang jualan meripat 1 miliar 1 boleh? Ayo, butuh duit meripatmu lah dituku 500, ini tak panjeri saya 100 meripat. Loh, kali Allah Ta'ala kok ya diwai kedep dilok nak melorok ya karo kancane, neng dino? Lah ya, neng di neng ditimbo jedingin di ya meripat diwai kedep ya kedep ya enak ini jajalan pacare wong liya kedep ono pemenahin joko-joko bojone wong liya kok mau enak nih oh dadi biru. Kedep ki penak nih nenggo ngedep salah yo yo tur yo kedep kalau Allah Taala diatur sak butuhane. Enak metu judul sing ngene iki piye? Karo kancane lampu apik pir, lampu kok malah lap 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 lap. Malah kaya barongsai iki lho jare. Metu judul ngene diagam liyane dang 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 dang. Sak omahe Pak Reng di Pak. Bapak arep nang pasar lene. Lah mbokmu ya apa ta Mas? Astaghfirullahaladzim. Allahumma sholli ala Muhammad. Syukuri diparingi mripat.
tinggung delok hasil-hasil pendidikan agama, tinggung delok hasil-hasil pembangunan, tinggung delok sing apik-apik tok ae. Nggih napa nggih? Irung lho telingen. Bolongane loro. Lho kok ya wawas. Mongko irung iki dudu mripat. Tapi irung niku kok awas gumun kula. Astagfirullah ya Allah ya Rabbi, Allahu Akbar. Irung iki dudu mripat. Nek mripat karuan delok, irung iki penek to mripat. Pok ketok tutupen lho, ya ora iso. Lho ngono kok roh. Gorengan tempe iki. Ya ora? Rawon iki. Oh, nguri ketok enek lho deh barang iki. Nguri ngono lho, kowe ketok enek sate barang. Lho ngono kuwi kaya entut iki lho. Irung orang dia meripat kok awas. Allahu Akbar tenan. Meripat urung sing jenenge lambi duwowo ya lambi pendek ya lambi. Lambi iki nek obo kena nggo ngaji ya Allah ya Rabbi barokah. Tapi nek nggo mangan-mangan lambi. Mula lambi insya Allah nggih ngaji. Ilat. Ilat niki nggih luar biasa. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Ilat niki beh pun. Sekti mandraguna. Dikum pirang tahun kok ya ora mbedodok. Sampean tau roh ilat kok bosok apa tau? Jelok sampean sikil sampean kum banyu. Limang dino radintas wis to. Bedodok. Napa melih tangan cetathuken lho ilat iki lho dikum pirang puluh tahun saumur sampean. Sampean po tau tumo nenek wong mepe ilat. Oh ilat ku ben garing tak pepen. Dikum pirang puluh tahun lho. Mboten nate. Ilat katik bosok gak ono. Ya Allah ya Rabbi alhamdulillah ya Allah diparingi ilat. Lah munggo rene ilate lambe iki. Oh ho. Oh ho. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Bayangno penyanyi ki nek gak enek ilate. Ya akhi halaya. Ya rasulullah halaya. Bayangno kowe ra ndek ilat tuh petuk kancamu nek assalamualaikum. Waalaikumsalam. Munggo ganjel. Sing kancane petuk ya. Sing angel penyanyi kuwi lho. Hehe, benar. Bismillah tawarsana bila. Bismillah, bismillah, bismillah. Syukur kowe ndilat. Soro ta wong rek ndilat. Lho ilat niku ya dudu mata. Ya dudu, ya rande moto. Ilati ya rande moto. Kuasanipun Allah Ta'ala, baroke Allah Ta'ala. Ngerti. Ilat itu penjaga perut. Iso njogo saranduning weteng iki. Ri. Lho kok iso nyisih neri le. Ilat iki lho. Mangan bandeng kaya tetani wak bandeng apa gurameh ben ini gorokan gak loro weteng gak loro coba penyan kali di Allah Ta'ala dijogo kaya ri sarene iki gak iso njupuk kok merintah cangan jupuken jupuken iya ya alhamdulillah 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 amin ya rabbal alamin milanipun semuanya dinggo ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Anak-anakku kabeh sing wonten man mriki ilmumu bermanfaat. Insya Allah dibarokahi Allah Ta'ala. Berguna bagi nusa dan bangsa. Allahumma amin. Teknologi butuh maju, jangan sampai ngalahkan ilmu agama. Nggih napa nggih. Ilo bahaya.
Mula ngaji mergo wong urip ki ibaratke mampir ngombe. Wong urip ibaratke mampir. Mula niku tak ngombe. Anggermu gorokan yo garing ngene iki, Bu. Wong aku yo wong e. Omong ae ra dombeni yo kecut. Niki-niki dina niki ranco banget. Astagfirullahaladzim. Sing kula niku dinten mubeng niku sok-sok prihatin, mula kula mesti ngemutke. Masjid kok mesti ditulisi HP harap dimatikan. Urusane apa? Masjid karo HP. Kathah lho sak niki. Muga-muga Semarang ra enak. Beri kini enten deh. Ngaku wae ngene ditutupinya. HP harap dimatikan. Berapa sih waktu kita sholat? Jelas masjid untuk mahfirah, untuk syafaat, untuk jannah, untuk darajat. Mim, shin, jin, dal. Loh. Mlebu masjid mesti untuk mahfirah, untuk syafaatnya Rasulullah, untuk swargane Allah. Diangkat derajate karo Allah Ta'ala. Lah kok cik nggawa iki? Subuh iki pirang rekaat, pirang menit? Dhuhur, asar, maghrib, isya pirang menit? Masih banyak waktu kita di luar. 24 jam yang kita gunakan untuk masuk masjid sowan ngersane Allah Ta'ala, netepi kewajiban kita. Iku kur pirang menit? Nyapa iki jek mok gowo? Masjid HP harap dimatikan. Wau kula singgung, teknologi boleh, jangan mengalahkan agama. Apa ndak debakar gawe peraturan? Nek tanah awake dhewe slip muslim sadar, nek tawade awake dhewe pengin dapat ridhanipun Allah, salat urung karuan kusuk mulo direwangi jamaah ben afdol, ben diterima karo Allah Ta'ala. Salat berjamaah 27 derajat saiki kok keganggu iki piye? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Titutututututut. Enak apa ora? Tau numoni apa ora? Bismillahirrahmanirrahim. Alam taro kaifa rabbuka titutututututut. Enak apa ora? Muga-muga ning kene enak. Iki mesti ganggu, mau tidak mau ganggu. Mau tidak mau ganggu. Mulai besok yang hadir ingkang rawuh menika, adik-adik, kalau ada orang bawa mini ke masjid, kita ingatkan supaya dimatikan. Nek perlu gak sah nggawa, kula warok matur pirang menit sih awake dhewe ning masjid, pirang menit ya golek mahfirah, golek syafaat, golek jannah, golek derajat. Lah kok iso tetep diganggu iki? Ya Allah, ya Rabbi. Saiki iki malah yo. Tasbih kuwi arang wong nggawa. Mbah-mbah kula riyen ya termasuk kirun barang iki. Biyene wong ngalor ngidul subhanallah subhanallah ya Allah ya. Monggo jajane wong umroh, jajane wong kaji iki mesti tasbih. Saiki kok iso renek tasbih dicekel wong. Malah mobil sing bertasbih. Kocong ngarepe papat kladak kladak kladak. Aku mikir iki sing ning swarga apa mobile sob. Awake dhewe wis jarang. Subhanallah subhanallah subhanallah. Ustaz Yai Arifin Ilham se, Romai Rama se, Yai sepuh kiron ya sira tau. Piye kuwi? Nek iki keri kok bingung. Tasbih telisut gak mbanyaki nek iki keri nang ndi mau? HP nang ndi? Apa meneh enek adan? Allahu Akbar, Allahu Akbar gak krungu. Tapi nek iki titit halo. Halo. Iki saiki ngene iki usum.
adan dikalahne karo iki. Allahu akbar Allah. Halo, saya krungu adan gak patek krungu. Nek krungu HP muni piyuh piyuh piyuh. Bingungi. Halo, halo. Oh, SMS ta. Lali karo deringe dhewe. Cepi. Ngeten iki piyuh piyuh. Lah ngene iki sosok cilik-cilik ngene iki nek radio bane ambakno ki yo bahayae. Apa meneh wong omahe anyar ngono, tangga kula. Niki musala. Iki nggon wudu, nggon salate mriku. Peh tekle anyar. Lantainya anyar, porseline anyar. Piro sih regane tekel karo ridane Allah karo bakroke Allah. Baru dia tetep dinggo. Mbok ngono. Engko cedhak sajadah lagi dicepot salat. Gak saiki. Lah iki bar diliwati kucing, bar liwati anake, bar wudu ning kene, salate ning kono. Sandal gak dinggo mbueman karo tekel ya kur cincing tok ngene. Ki nggonku akeh. Wong kene ya enek ngene iki. Cai ya teko ning ora tak omongne. Pira legane lantai iki lho pira? Heh. Karo barokah Allah. Ah, enggak iso ganti lantai kok iman mau lewati sandalmu besok munggah anu ya ora sandalane. Lah kok iso jinjit ngene iki? Banyak kita nawar. Insya Allah bareng-bareng saling emutke mugi-mugi panjenengan kula tansah mangke rahmat barokahipun Allah taala. Allahumma. Allahumma. Niki kula benjing rak ten kene Purwokerto. Ditanggap ten mriko benjing anu campursari. Dek dalu kula ten kene Boyolali ya campursari. Campur santri lah mungkin ngoceh ngeten niki dagelane melok jak munggah mboten. Loh nuwun sewu lho sok-sok ke enek sing ngendika mosok nganggo dagelan. Lah niki melu dagel mboten? Nggih. Mongko niki urusane kula ijen lho. Ku tambah kanca niki nerene hitungane ya repot ki nggo. Ning mboten niki guyon. Guyon lho Pak Kepala Sekolah mumpun sah digalih lambine dagelan ki ngeten niki kok. Saru ta ya. Wis diparingi nggo numpak pesawat nggo akomodasi wis kok terus pun Pak Kepala Sekolah mboten ditambahi saru. Luwe sarune nek kepala sekolah ra nambahi saru banget. Anu guyon Pak guyon nuwun sewu. Ya nuwun sewu kula leh kula ngoceh ngoten niku wau. Nyuwun pamunten nggih ngagung kula. Kula ini tasik belajar ngaji, kula ini sanes ustad, sanes kiai. Ya mung dagelan pengen uripe iki gandul sarunge kiai. Dadi aja adoh karo kiai, aja adoh karo ulama, aja adoh karo pondok pesantren. Ten mriku dununge katentraman. Nyambut gawe sedina petuk romo kiai mesti entuk ayate Allah. Nyambut gawe sedina petuk ustad mesti entuk ayate Allah. Segala sesuatu itu hanya Allah. Rasa neng di sumpak moro neng kiai mesti dibuka ke ayate. Mesti niku kok kula ngeten to yai buka ke ayate mesti referensine mesti dijak nyonto Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pemimpin mulai dari RT, mulai dari rumah tangga sampai presiden karo empat sifatnya Rasulullah di pegang wis sidik tablik amanah fatonah wis gak usah golek sinau ning ndi ning ndi. Jujur, cerdas, menyampaikan yang terbaik, iso dipercaya wis are golek apa. Wis jujur kuwi kuncine dadi pemimpin. Wis kur kuwi tok. Jujur, cerdas, artinya bisa menguasai teknologi dunia dan akhirat. Cerdas, iso ngerti karpe alam. Tablik, bisa menyampaikan dengan akhlakul karimah, omongane kena dicontoh, tingkah lakune. Fatonah, lho, iso dipercaya. Amanah iso kecekel, wis papat kuwi ya, Dik.
Jadi siswa juga gitu. Sementara banyak orang yang khawatir, katanya di dunia ini sudah enggak ada contoh, masih ada contoh. Di dunia ada contoh, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Contoh kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau sementara kita bingung cari contoh, bingung cari referensi, cedak lim ulama, cedak kiai. Begitu juga kirun. Piye tadi dagelan iso ketemu panjenengan iso silaturahmi. Ngeten iki hukum kula namung silaturahmi gandul sarunge kiai alim ulama. Mergi nyambut kiai kula nganggo lambi. Pak guru nganggo ilmune, petani leh macul, pedagang leh dodolan. Lho, nek kirun modale mung cok. Semene. Gak penak lho iso cocot iki. Mung lambi insyaallah sareng-sareng panjenengan monggo gandul sarung ulama ingkang beto ilmune Kanjeng Nabi, insyaallah kita tansah saged neladani sunahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Mas Mondel monggo. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Hadza dama bismillah isolatan daimata bitawami mukhilahi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adzama bismillahi salatan daimata bitawami mukhilahi. Allahumma salli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh. Sampeyan niku pripun to, Pak? Pripun-pripun wong sing 56 semangate kaya ngono, umurmu lagi piro? Orang Islam itu harus semangat, semangat siar agama Islam, semangat pengen untuk syafaat Rasulullah, semangat minta ampunannya Allah Taala. Duh, semangat niku nek wong atine seneng to, Pak? Lah kowe. Wong atine seneng niku iso semangat, nek wong susah napa saged? Semangat. Lho kowe susah? Susah. Lah iki ra susah rupamu ketok susah lho. Bunga karo ora kok. Ono sing ngelokne kaya Mbah Sahlal almarhum. Susah kok kon semangat. Lah pengen ra susah. Lho nggih pengen to, Ba. Wong aku mau wis crita diparingi irung, paringi mripat, paringi kuping, paringi sifat jangkep. Sedangkan sing kekurangan aja iso syukur, kowe sing cipatmu kaya ngono kok jek susah. Lho, pengen mari susah apa? Lho, nggih pengen to. Lah kaya ngono kok jek susah iki lho. Kowe jek pengen anu ngrasakne susah, tanganmu komplit, mripatmu komplit. Kok jek ngresula susah. Pengen mari gak susah. Nggih pengen, pengen mari, pengen bahagia, pengen ra susah. Nggih pengen. Mati yo. Lho. Enak kuwi sampean niku pripun? Pripun piye? Lah kowe kaya ngono kok susah, ndane kadulurmu sing cacat netra, cacat gak nduwe nuwun rewu, gak duwe suku, gak nduwe asta. Ora malah susah. Lah kowe kaya ngono susah ya mati wae ora susah. Tur wong susah ki ayem kowe engko. Lho. Lah kowe nek kowe nang restoran karo bojomu mangan gak bayar, diantemi wong no kowe urip. Jajal nang restoran, kowe mangan ra bayar mati, kene. Wong ngantemi wong mati. Kowe urip ngono ya ta, numpak motor gak nggawa helm, gak nggawa SIM, STNK cekel pak polisi ditilang kowe. Aku mati numpak pendosa. Apa enek polisi nilang pendosa? Ora. Mboten enten. Ora ya ora. Oh berarti anu nggih, penak wong mati nggih kalih wong urip. Iya no. Oh berarti intine niku wong mati kalih wong urip niku penak wong mati. Kanggone kowe wong susah ngono. Lah nek penak wong mati sampean kok ora mati ae. Lah dalah.
Penak lho niku. Penak wong mati niku numpak pendosa ora enak polisi nilang pendosa. Apik le omonganmu apik. Lah kula niku solusi king sampeyan lho. Kok ora enak kabel bukaan to tak setrum lambemu. Wong sing susah ki kowe kok aku nate ku seneng. Silaturahmi karo men satu negeri Semarang aku tiku seneng. Aku seneng ra pengen mati wae kowe sing susah mati sik kowe. Lah nggih kula nek mati sik wong kula niku jek enom lho, Pak. Mengke darake lancang wong cah enom kok disiki. Puas, puas. Wong sik enom niku disiki kalih sing tuwek niku jenenge lancang. Kowe ro klopo wae. Ngertos. Klopo kae sing ceblok ora tuwek ora enom sik. Nek wayahe ceblok ya bluluke ceblok sik. Siapa ngerti nek kowe dadi bluluk? Ceblok sik. Kok sing tuwek. Tuwek ngono kari-kari ra apa-apa ngweni fasilitas cah enom sik. Nang kono mbok menawa kowe iso sukses. Mungkin nek kula sukses nang riko mungkin terus kula ngomongi sampeyan kula jak mati. Aku ra nang omah. He. Aku ra nang omah. Wis tuwek kok mau sak silat lidah. Wong urip ki ora usah mikir kuwi sing penting bersyukur. Intine kowe ngerasa susah tak kon bersyukur ngono lho. Kowe iki susah apa sebabe aku ra wis matur. Hati galau, hati susah, hati enggak bisa dapat jalan tengah utawa ra entuk referensi sowan ngersane kiai, sowan ngersane ustadzah, sowan bunyai, sowan pak guru. Ono ustad. Lha kok susahmu ya apa? Petuk aku ngomong. Kula niku susah perkarane, kula niku lak pun kolomben pun ngabari ale adik kula sing teng Semarang. Oh, adikmu kerja ning Semarang. Kerja teng Semarang dek boten niku mboten wangsul. Lah niki kula ajeng teng Semarang kula kabari. Kok petuk aku. Kok petuk aku susulen le. Aku arep ning nggone man negeri siji Semarang. Kok petuk ning kono. Lah kok gak enak metuki. Sapa? Jenenge Bambang Irawanto. Celukane Rawan. Nek nang omah. Bambang, Bambang Irawanto. Panggilannya Rawan. Lah kok ra petuk? Lah mulo niku kula niku susah. Pun jane pun kula SMS kok malah ora enak moro. Lah pas berangkat niki wau. Heeh. Teng Lamu Merah niku cedak Lamu Merah niku wau. Kula ngerti tulisan Gowedi. Iya. Rawan kecelakaan. Duh, dadi kula niku malah susah. Dadi kula ajeng seneng-seneng teng ngriki lah wong adik kula mun kecelakaan mesti teng rumah sakit niki. Kowe apa bar ngombe jamu pekok to? Jamu kok pripun to? Astagfirullahaladzim subhanallah. Lho susah perkara adik kula niki bengi niki mesti teng rumah sakit. Iki ki nang man lho. Areke cerdas-cerdas. Siswa sini teladan semua. Sing kira mau kaya ngono lho kowe aja ngisini-sini aku. Isin pripun to? Rawan ki dudu rawan adimu. Kuwi rambu-rambu lalu lintas. Di situ sering terjadi kecelakaan. Duh, teng riku niku wae mboten nate tulisane sering. Antene Gowedi niku rawan kecelakaan. Ning kuwi tulisan rambu-rambu lalu lintas sering terjadi kecelakaan. Mboten nate tulisane sering. Lah kok malah pekok awar kowe. Ya ampun, astagfirullahaladzim. Sing roh kula lho. Mulane aja mangan tempe bosoke to le. Sing ra dek gizi lho. Ngono, sering kuwi rambu lalu lintas. Mboten nenten tulisane rambu-rambu eten nggih rawan kecelakaan Gowedi lho. Berarti kowe adimu. Nggih to. Lapor Pak Polisi. Rencana kula nggih ngoten. Alhamdulillah. Ajeng lapor polisi. Nang Pak lalu lintas kan ada polsek terdekat. Kula badhe lapor mboten sida. Lah kok ora sida? Lah enten tulisan melih. Piye? Polisi 200 meter. Terus lah jeng kula lapor piye lan dangak ngoten.
Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ya Allah. Mboten sida lapor kula. Mulane tole takbil ilmi, golek ilmu tole. Kowe arek lapor gak sida. Mboten sida. Enek tulisan polisi 200 meter. Ya ampun ki leh jelasne nganggo basa apa? Kowe duduk ya Allah. Kowe duduk polisine ki dhuwure 200 meter. Jarake tak antem kursi lho engko. Mboten nenten tulisane jarak. Entene nggih polisi 200 meter. Ndane ya kuwi jelas jaitne katok nang ndi ya Le? Kula nggih mikir ndahne lah glantong. Piye kuwi lho, polisi 200 meter kuwi jarake. Mboten nenten tulisane jarak. Yo. Wong sing roh niku kula lho. Omong karo kowe ndak aku kon studi neh to Le. Ana ra sida lapor ya wis. Lah kowe roh aku mau. Pripun? Nang pasar Johar. Enten apa? Arep jajan balik aku. Lah kenging napa? Arep tuku sate kambing ora sida. Lho, sate kambing itu kuwi enak e, Mbah. Mboten sida. Emang yo enak tulisane. Sate kambing 100 meter. Lah kuwi pringe sak pira? Lah mangan geret e piye? Omonganmu. Terlalu manggang lho, sate kambing 100 meter sujene iki lho sak pira. Lho, Mbah. Sate niku lak umume sak kilan paling dawa. Ora enek tulisane sak kilan. Sate kambing 100 meter lho. Tenan kowe. Sate kambing 100 meter lho sing mangan lho sapa lho? Sing mangan ya polisi 200 meter kuwi ta. Astagfirullahaladzim. Omongan lha kok bales to. Wong neng man ki yo ndagel ki sing cerdas ngono. Melawak ning gone man ngene iki dadi pelawak sing cerdas ngono. Pelawak opo? Lah kula nggih cerdas no. Opo cerdas kok polisi 200 meter lho. Lah pas ngene iki rawan kecelakaan. Lah nek teng niki teng perkara sekolah niki dijedhuk kalih sampean kula nggih purun perkara cerdas-cerdasan. Aja takabur. Mboten kok ateges kula niku takabur. Hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan agama akan terarah, hidup dengan seni akan indah. Indah. No. Hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan agama akan terarah barokah, hidup dengan seni akan indah, berkaitan. Sombong. Lho, mboten kok sombong. Niki perlu dibuktikan, Pak. Perkara cerdas. Lah nek sampean sampean nek kula bedheki malah masalah ilmune cerdas-cerdasan, sampean sik kalah kalih kula. Waniti jetu no. Aku mung tekani kuplukku ukuran 9 karo Pak Kepala Sekolah. Nggih. Arti wae kenang-kenangan kupluk Coro Semarang kek mu ukurane pira? Oh ya cerdas. 8 e. Jangger gundul ngono ki cerdas. Lho, cerdas kula niki. Cerdas nek gak dikerek tumo silahmu. Lah iki mung dikerok nggih mboten urip tumone. Sakniki kula ajeng tekok. Ajeng tekok. Ketorone dagelan Ngawi ajeng tekok. Badhe tanglet utawa badhe nyuwun pirsa. Saya mau bertanya. Lah ngono jene iso. Bahasa Indonesia. Potonganmu kaya bak metu ka penjara. Makanya dari itu jangan suka maida. Maida. Lho. Maido cara Jawa. Lah ya bahasa Indonesia maida. Karmu. Jangan ngisi-ngisini kok karo panitia sing jemput mau gimana tuh Pak? Tadi siang katanya mau ketemu saya tunggu di enggo-enggoan apa enggo-enggoan nih? Tikungan lho. Tikungan saya tunggu di enggo-enggoan lho karena wongi ngaji ini penting ngaji yang itu bahasa Arab ini beda karo bahasa Al-Quran makro tajwidnya digulai ini bahasa Arab ya kudu teteh sukron apa ndol? Terima kasih sukron tuh Pak. Iya. Nek diwehi apa ndol? Sukron. Nek gak diwehi sukron medit lho Pak. Manggilmu jenenge wong lu piye sukron. Harte kono apa? Lho. Saniki saya mau bertanya. Alah. Lho. Lah saya ini kan mau kesini sudah saya persiapkan
tiga dina sebelumnya sudah saya persiapkan. Berapa apa dagelan sing desa-desa ini malah laris. Jangan numpak pesawat Garuda ya ngisin-ngisini wong. Pesawat mud. Kowe aja mok bayaleni nak tapuk seno. Pripun to rasanya urin aku to. Lah kowe nyapa mudun kok ngene. Bareng tak tekoni nyang apa ndol ngiwangi ngerim nggih. Pesawat kok mau rem ini lo jadi, ya Allah, ya Robi, astagfirullahaladzim. Lah pesawat itu banteri, buatan umum ini randang madek-madek lagi, ini randang tak ilang rem. Alon ya becak tuh dul. Ini pesawat kok oleh banter, alon ya becak. Harta kon apa, coba cek. Perdana Menteri Amerika sinten. Yuk, gue kenal gue lo sopo. Camat Bangladesh. Lulu. Bangladesh enak camate iki. Sesuk ora ngerti sampean. Sesuk enak BPD-ne barangmu. Sampean ora ngerti. Mudin Filipina sinten? Mboten ngerti sampean. Ora oleh aku wong desa kok. Sampean pun ngakoni nek desa to? Iya ngene. Nek telek sapi niku napa? Klethong. Nek telek wedhus srintil. Nek telek pitik lencung. Lah niku sing marai. Nyapa? Lho sampean niku kula tekoki mboten ngerti mung sampean pikir mung telek tok. Nek telek kok apal. Anu penjaga mbah mbok nyilih tongkate sitoke ta nduk. Tanggone mentung cah iki. Lho. Cerdas bah niki. Cerdas piye kowe mung teko napa? Lho. Kowe mau tanya apa? Perdana Menteri Amerika. Ora ro. Camat Bangladesh. Gak ngerti le. Mudin Filipina. Gak ngerti. Nah, saiki kula tekoki perkara desa mawon. Nek telek sapi, lethong. Nek telek wedhus, rintil. Nek telek pitik, lencung. Lah mula niku mong sampean kula tekoki napa-napa mboten ngerti mong sampean pikir telek tok lho. Lah iya kok. Nek telek kok apal lho. Lah iya pikir aku kok malah telek tok iki piye. Bar ngoceh sak sore kok malah mikir telek tok. Cerdas nih. Cerdas. Aku sing tak pikir kok telek. Nggih. Perdana Menteri Inggris raro. Ya mung. Camat Bangladesh Mudin Filipina raro mung sing dipikir mung telek. Lah iya, nek telek sapi kok ro, telek desa ro. Kok sing tak pikir kok telek ta ya. Lah iya. Ya ora apa-apa kok. Kowe mau ning Semarang wis tak jak mam ta? Sampun. Lumpia. Lumpia Semarang. Lumpia Semarang. Ini ciri khasnya lumpia Semarang. Nek Ponorogo sate ayam. Ponorogo. Sate ayam Ponorogo. Lumpia karo sate nanti. Duh, nggih enak sate. Mergo kowe tau mangan? Tau mangan sate, tau mangan lumpia. Dadi pun kula niku pun iso bedakne. Nek lumpia Semarang karo sate Ponorogo enak. Enak sate Ponorogo. Berarti tau mangan lumpia. Tau mangan lumpia, tau mangan sate. Berarti iso bedakne. Saged bedakne. Engko ning lewat Jogja mangan apa? Gudeg. Nek ning Surabaya rawon. Surabaya rawon. Rawon karo gudeg enak ndi? Enak gudeg jelas. Mergo tau mangan. Tau mangan gudeg. Tau mangan rawon iso beda. Saged beda ne. Nek gudeg karo telek enak ndi? Yo. Nggih enak gudeg to, Mbah? Nah. Mun jelas to. Mok iso beda ne. Mun iso beda ne. Nah, iya. Mbok cah sak mene ditakoni enak gudeg. Enak gudeg. Lumpia karo sate ayam enak ndi le? Enak sate ayam. Mergo tau bedakne iso ngrasakne sate ayam iso ngrasakne lumpia. Kulo iso bedakne. Bedakne. Nek rawon karo gudeg. Enak gudeg mergo tau mangan rawon, tau mangan gudeg iso bedakne. Bedakne rasane. Telek karo gudeg? Enak gudeg. Nah. Iso bedak nih jelas nih gue. Nah iya aku tak pikir kok gue mau pangan ta lele ya aku telek kur tak pikir lo gue mau gue panganan ya ampun lah aku telek kur tak pikir tak kok gue mau gue sarapan gitu ya ampun ya iya walah malaya rupamu kayak telek
Astagfirullahaladzim le. Berarti aku tahu ngerasa no. Naya. Nah, balik. Nek sate karo lumpia enak sate. Enak sate. Tahu mangan lumpia, tahu mangan sate. Tahu mangan sate. Berarti saya beda nih. Beda nih. Nek gudeg karo telek. Enak gudeg. Nah, tahu mangan telek. Lah kue tak pikir kok kue mau pangan. repot tak kue, wong tuwek mau jak guyon. Nah, ilmu murung nutut iki. Neng tengah dalan nenek telek terus kue piye? Duh balik toh. Aku lek piring. Monggo ngadai. Ya. Nenek telek kok kue ngale harus gue jumbo piring be. Monggo mau jumbo ngadai telek. Ayo. Neng tengah nenek telek. Lo mandek. Ah mau tunggu nih sama rek jumbo kancamu. Uang kok lerat cerdas kiranu. Ngono tak bulilmi dadi ki ilmu ki angel nek urung ketemu ambakno ngene ki ya ilmu dagel ya angel nek ora iso mulane wong ki ngilmu ki penting ngono tong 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 mejite sik kotong deng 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 mejite sik sedeng ayo salat nggih salat ngomong-ngomong masalah salat Pak lho aduh menjagi lho aja nemen-nemen lho aku kok bingung lho ngomong-ngomong masalah salat wong nek krungu adzan niku terus wong Islam niku terus kudu piye salat krungu adzan Allahu akbar terus salat mboten sah lho ya kok iso duh tong-tong Allahu akbar terus wudu sik lagek salat nah niku salate nembe sah bar kok sawah krungu adzan kok mblusuk masjid langsung salat mboten sah oh nggih Mbah Yai nggih nggih Mbah Yai duh Mbah Yai ro pengil jenenge salat ki ya wudune nek wudu rong karuan salat aku dhewe kok ya jawab menyang apa wong Islam krungu adzan salat mboten sah wudu dhisik nggih Mbah neng dene salat ki ya wudu nek wudu ki urung karuan salat ning nek salat mesti wudu terus melih niki apa niki pun dadi pertanyaan kula sing dadi anganan kula sing dereng kula sing dereng kula ketemu nalare apa badhe kula takokne sakniki apa perkara masalah wudu eh monggo wong salat bar wudu terus salat teko separuh terus tut balik wudu neh lho monggo sing tut mriki kok sing diraupi kene niku pripun to Pak kuwi nang maneh rung diulangne lho we waduh kuwi nang man urung diulangne kuwi iki ndak perlu tekok kanwil langkih niku sing dadi angen-angen kula niku kok sing tut kene kok sing diraupi iki kene lho terhubungane apa lho tut kene sing diraupi kok kene iya iku ya angel kuwi aku ngaji kurung teko kono ora iso jawab rong tau ngaji ning Gus Dur no. Pripun niku? Tak jawab cara Gus Dur we. Piye mau? Sing tut mriki sing diraupi kok mriki. Oh. Iya. Kowe tau lara mripat. Nggih, tau sing disuntik kok kene. Ora mripatmu. Nggih. Ayo. sing lara mripate kok disuntik kene. Lah iya, kowe lara tau lara mumet. Nggih. Sing disuntik kok bokongmu ora ndasmu. Agama Islam kuwi agama terkait mulai dari wudu, fikih syariate wis ana. Ora enek pedote. Itu hanya ada di Islam. Ngaji yo. Kenapa kok sing tut kene sing diraupi kene? Iki melu batal. Satu contoh mripat ki roh krungu kuping ya tahu irung ya tahu mambu lambe pengen ngerasa nih kuping tahu krungu
pete iki lho nek nggo lalap enak. Monggo mripat roh bar dioncaki pete kok ijo apik mendek. Kene kene krungu trirung diam heeh seger dimplok. Kriuk-kriuk gak kuat. Lah. Rangkean. Oh, dadi berkesinambungan. Lah, kene ya mudeng. Kok sing ditekokne tute karo sing diraupi. Lah nek ngeten iki kula dadi ngerti. Ngerti karemu ora karemu. Dhe santri kowe ora katam-katame judhek ngono ta tak ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ana ayate lho le. Nek enek wong kesel ki aja dipeksa. Lagi serong jam jam songo munggah iki jam 11. Bismillahirrahmanirrahim. Nyuwun pamunten ing agung, nyuwun pamunten. Mesthi kata lepat anggen kula matur, dereng saged matur sae, dereng saged ngoceh sing sae ning bismillahirrahmanirrahim. Selamat untuk Dirgahayu Ambalwarsa kaping 38 tahun gali potensi raih prestasi. Kata sing kula aturaken mugi-mugi dados motivasi ini pun anak-anak kula, adik-adik kula yang belajar di MAN ini gali potensi meraih prestasi. Potensi yang ada di Indonesia, potensi yang ada di sekolahan kita, terutama potensi dalam kita menuntut ilmu, meraih ilmu untuk menggapai prestasi yang akan datang. Yakin lulusan-lulusan MAN dibutuhkan negara ini. Bahkan Bapak Kapolri sampai Bapak Kasat sampai Bapak Panglima, Menko Polhukam, semua Pak Jokowi sendiri ngendika bahwa Indonesia butuh pemimpin-pemimpin yang berakhlakul karimah. Insya Allah dari MAN ini kita didik untuk berakhlak mulia, untuk menggapai Indonesia sejahtera yang bermartabat. Amin. Alhamdulillah. Matur nuwun dumateng wali siswa, wali siswa sedoyo. Ucapan selamat kagem menan sedoyo. Juga ucapan selamat kepada Bapak Kepala MAN Negeri 1 Semarang bersama jajarannya, tentunya Bapak Ustadz Ustadzah yang ada di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Salam hormat kami untuk Bapak Wali Kota Pak Kanwil. Sedayanipun mugi-mugi sedaya dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Nembah nuwun para alim ulama, para kiai, ibu nyai, nyuwun pamuntun ingkang agung. Mugi-mugi sedaya kalepatan kapendhema wonten bumine pangapura nukulaken wahing pasederan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, liman mawlahu wa ni'man nasir. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, liman mawlahu wa ni'man nasir. Amin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, liman mawlahu wa ni'man nasir. Amin. Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Aqlan janatan ma'abrodi asyis ya ghafar ya rabbil alamin. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati ya tiamanya sifun. Wassalamu ala mursalin. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Allahumul fatihah. A'udhu billahi minasyaitan rajim. Bismillah. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in dina syiratun syiratul adzim. Tapi amin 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 amin. Akhiru kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin.